seneng. Yang tak waspada iki kaya adikku Petruk kantong bolong karo Bagong kantong bolong. Karo Sarimbit kalawan si Elisa. Kula nuwun Mas Gareng. Kula nuwun. Aku ingkang teko ren. Kenapa Mbak moro iki? Dipakeke. Bebek apa nih sang? Halo sayang. Nek di Parani Rwadiyadi niki ya sing greteh, sing semana. Nah. Gawek ki apa to? Gawek ki apa kena blek. Heeh. Ora kudu dianggurke to. Digoreng ki klethek apa karak ngono lho, Sang. Sang glek wae doyan ora mau. Bebek apa nih sang? Sang glek ki klethek. Dalem sayangku, dalem pripun? Arisa. Iya, sayang. Apa goge? Kono. Piye-piye? Kurang apa ya Mas? Dewe duwe apa? Kono kae pitike ya uyakan pitike. Pitik doyak gek terus? Dibleh. Dibleh. Masak. Nek ra keteke ya dibelehke tempe ra apa-apa. Ora apa-apa. Gorengke tempe sa di tempe wae ya, Mbak. Minum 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 apa minum apa? Minum. Minumnya apa? Teh gendul. Gendul tutuke bathukmu kuwi wah. Minum apa, Cak? Wis aku kuwi. Ya teh no sing legi gula batu. Aku manut aku kuwi. Tak gaweke engko. Yo Mas Gareng kuwi minum minuman kuwi sing sehat atau tidak berasa, tidak berwarna, tidak berbau. Ah, aku kon wedang putih nek kuwi. Nek sehat padake po. Ya ora kok ngono kuwi diparani sedulure kok. Oh, aku wis kulinane ngomawi marai kembung mingan. Iki sedulur iki teko ra gawake apa-apa mulih gegowo sih padake. Damanke barang-barange ora isa. Ora ilang iki. Wingi lak yo isih utang gula to ning nggonku. Hah? Wingi lak yo isih utang gula ning nggonku. Berarti nek kan kene yo sing duwe gula saka nggonku wingi. Yo mos ora ngetokke teh malu. Tak gawene yo Mas. Masa mosok yo. Ora ndek gula. Wingi gulane tok adus to. Mbok ra ngono kuwi Mas. Ya we, ora ngerti rahasiane supaya yangku pacarku Orisa iki tetep awet muda. Apa? Nek biasane kan do mandi susu, ha. Orisa iki mandi gula. Ben ngopo ku Mas nek mandi gula iki ben ngopo? Mandi lubung semut. Lah ya malah gatel lah aku nek lubung semut ki. Wi. Waduh cengel mumbret rek. Ya ta, ya gatel lek dirubung kecok. Ini lho Pak, Mas Gareng Orisa. Iki ya, ana wigati apa? Aku ki kurang hiburan ceritane to. Heeh. Lah nek wong kurang hiburan kan ya ning omah mestine nonton TV. Lah wis tak cetake. Heeh. Lah metu semua pirang-pirang. Lah antenamu piye? Bener ora le? Mas. Wis Mas Petro iki nek ya dhuwur to, wis takon menek gendeng to. TV-mu pirangin? Hah? Pirangin TV 16. Hah? Wah, hari gini TV-ne 16. Wah. Kok cilik mbok itu sik gedhe. Pok nggonmu gedhe apa? Gedhe. Nggonmu gedhe? Gedhe. Nek gedhe iki disawang penak ya. Ayo ben. Wah. Gedhe iki di. Mbak. Mantep. Wah. Mantep nek gedhe iki kapak-kapake tetep tonjo. Tonjo ya. Ah iya. Sing cilik ketok gedhe ya kan ya nek ngono ya. Wah, aku ya pengen nih. Aku seso. Ya aku jajal se, aku mbok saiki numpang nonton ngono lho ning. Piye Mas Gareng? Oleh ra? Mah. Ketekan kere-kere ngado ndelok TV. Eh Mas Gareng kok padha. Eh nggonamu mbok ngono kuwi lho. Piye TV nggonamu kok ora? Aku malah nek nggonamu ana semute. Heeh, nggonamu? Nggonaku muni barang. Ono kuwi. Ono kreseke. Gambare ketok apa ora tapi? Ora ketok, ora ono gambare. Wah, kowe nyetel film-film tidak senono mesti kuwi. Nganggo asak-asak-asak-asak. Ora ya. Ngamulane. Aku pengin nonton TV, saiki acarane kan wis meh mulai iki. Mulai ya tak omongi. Nek duwe TV iki lihatlah yang positif-positif. Jangan gunakan melihat yang negatif-negatif, ngerti ora? Lho, lah nek TV ya positif saiki nek misale apa nyetel sing negatif engko di sensor, heeh dicekal karo KPI. Ah, TV-mu elek disensor. Beda karo TV-ne dhewe ya, Beb ya. Nyetel apa-apa tanpa sensor. Nah, TV apa padake. Masa nggonmu tanpa sensor? Wah, tak elike kok. Khusus TV-ku tidak boleh disensor. Nah, aku pendampingi delok karo Erza terus ya, saya. Tanpa sensor pokok man. Ya jajal aku tak delok nggonmu. Hah? Jajal tak delok nggonmu. Oleh ra Mas, oleh ora?
Wah, mau ki jane iki. Nggonmu ki apa nganggo ya nganggo anten jopo apa anten jero ngono. Kowe iki TV jaman saiki wah anten jopo, anten jero tak tempelake ning kene kowe lumayan gambare. Wis apik, jernih, resik, suarane gemlegar. Padahal ayo tak tileki ra mung umuk to. Kuwi kan kaya patel lele lho loro sungguh. Mas, stelke, Mas. Iki ngece sih. Yo gedhe tenan. Wong ora gablak TV kok ngece wong duwe TV badake. Iya, iya, wingi iki yo Mas Bagong iki tak kon masang anten. Wis ngerti ora? Remote jaman saiki. Ah, remote jaman saiki. Tine ora nek saiki iki delan remote jaman saiki. Nah. Piye Mas, piye? Nganggo sikil badake. Alah, dene yo padha wae. Padha wae apa? Apa? Iki aku nek delok TV karo klikaran ngene iki. Nek pengen ganti channel nganggo sikil. Nah. Nah. Wis ning padha wae. Mas Gareng ora kebangetan le wong. Iki wis tak setel dipadake bangetan kuwi. Lah ketara nak dhewe. Ndang coba di setel kaya ngapa? Coba. Setel. Wah, lah kok biru kabeh. Oh, sing awal mula. Sabar di setel padang. Iki biru. Gelisah mengatakan sesuatu tentang kerusakan. Ini tuh mbatakan dari ini. Oh, kok ngerti? Kok ngerti? Iki mau dong bahas apa? TV ini buat. Tenggone jenengan TV ini kepiye? Niko. Jari niki mau TV ini apa dewe? Tapi biru. Ternyata ya podo wae. Gone Mas Gareng kepiye gone Mas Gareng? Mas Gareng. Ngapa? TV-mu kepiye? Oh, sik tau. Jari ya. Gambar. Orang anak gambar ini bingung ini kini kiku dulu di tutu isi kayak ini kini lagi bisa nganu orang tangan jadi Mas Gareng, Mas Gareng, halo Mas Gareng. Apa saya tahu ah nyolong lagi TV ku biasanya kira kau nyolong ini Mas Gareng Mas tau kita lama ini kan Mas piye gitu wah tutu nanti TV jalur di tutu sih boleh masak masak ana masa TV kok didusi jeblok apa ora yo TV ape kok didusi jeblok iki kaya ora sah ngedusi TV ngedusi liyane wae iya Mas tenengane kok nene tak dusi kowe nene kaya ono debok nggo lemek iki tenengane gue jenengan ya rusak. Gue jenengan ya rusak. Bruat ngono. Aku duwe solusine. Masalah koyo ngono ki gampang. Saiki ono anjuran pemerintah. TV analog utawa TV sing lawas-lawas. Sing lawas-lawas. Kui sesok diganti neng TV digital. Ben sinyale apik, gambare jernih, suarane tetap mantap. Iso ngondelok sinetronku. Sinetronku Andin yang TVRI. Andin. Jadi ini iso nggo nonton sinetrone Mbak Niken iki lho. Ya apa kuwi? Iki alate kaya ngene iki jenenge set-top box. Set-top box. Iki soblok set-top box. Udu soblok. Set-top box. Set-top box kuwi alat sing TV lawas ora usah didol. Engko iso dikeki alat iki. Cara carane iki engko disalurke ning TV digital. Lah engko gambare iso jernih, iso sinyale ya saya kuat. Dan saya iki dadi memperlancar. Memperlancar. Aku wingi dedelen berarti iso ngatakin. Lancar. Aku ya telat, Mbak. Aku ya telat. Untuk memperlancar kuwi. Aku telat. Mesti karo kowe mesti ya. Kurang ngopo-ngopo apa. Iki alat sing dinggo memperlancar saluran. Dadi nganggo iki. Saluran neng. Saluran. Saluran iki sipi mau. Saluran udu angsuran, Reng. Mas Gareng jare memperlancar angsuran. Nah, iki engko di kotak cilik. Murah kok. Hari gini kok TV-ne do bruwet.
Iki kanggo tuku iki. Oriza. Apa Mas? Aja percaya. Dulu iki setengah jam kasra urip TV-ne wis to. Ora pernah-pernah. Masa urip unggulane akeh lho. Apa unggulane iki? Sampe perlancar pina lho. Buktine endi buktine? Gambare jernih, suarane apik iki mana? Nyalet dadi apik, TV saen 2N nganti 30N. Mosok TV sa. Sing delok dienjen ora. Oriza, ngati-ati wong dodol jaman saiki. Nan. Hati-hati. Tapi kan iki terbaru lho, Mas. Nah. Terbaru terpedo luweh. Ning kowe hati-hati. Iki ngene lho. Tapi kan sing penting TV-ne iso dadi bening, iso ndelok TV sing apik. Nah, mbangane masalahe ora putus ya toh. Iki alatku mumpung murah. Promo iki promo. Saiki wis ora padha gawe wong tipe sapa. Culur ra. Tumbas, tumbas. Tumbas. Wis. Iki kok barange do tak kirim. Do tak kirim. Aja tuku. Aku. Iki mumpung promo. Beli alatnya gratis kabel. Lah, iki promo, promo. Kabel saiki larang. Kabelnya larang. Iki ready apa pesen iki? Pesen terus engko tak kirim ning daleme masing-masing. Oh iya, aku wis siap siji, ngenan. Siji. Mbak loro. Jare kamar mandimu ketok kayak TV. Oh, wis goreng lah. Oriza, Oriza, kowe nek tuku kuwi tuku TV dhewe, aja dipacang ning TV-ku. Tuku dhewe adol sapi rak ya iso. Ayo, bayang ngono. Bayangke tipis. Padahal kecah tipis ya. Oke. Iya siji, siji no. Aku siji cetok. Oh, siji wis. Pokoke kabeh do tumbas aku. Gara-gara langsung bubar rumah tanggaku iki. Setop box alat untuk memperlancar saluran TV. Nah. Sayang Elisa tuku. Tuku no, tumbas kabeh. 6 ya. Kamar mandine dhewe kan 3. Iya. Nah, kok sama mandi. Pokoke awake dhewe iki sido tuku. Si tuku ya si Jo. Tapi kok lewat WA piro-pirone lewat WA ya. Iya, Mbak Niken kok nek wis ready lah kabari ya, Mbak. Kabari ya, Mbak. Ori sang nganti tuku delokan, nganti tuku ngumur. Aku tuku aku delokan.